kesiksa kangen kesiksa dengan Mame Rangga kekasih bos banyu budak beli murni Mas Gokula bos banyu budak sing tunggul payung Nok Mila Rosa wae Mas Cekok asik pantesan ngelar hari sawer sayang Tone dipajak sawer mundur ternyata sampean wis duwe pasangan status jadi wadon cadangan asik asik Nokiani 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 bareng Bapak Ferry Bapak Ferry Bapak Ferry Bapak Ferry Bapak Ferry Bapak Ferry wong sing duwe laki Hak sisi Hak sisi Hak sisi Hak sisi Hak sisi Hak sisi kanggo sapa kene Hak sisi Hak sisi Mas Acil Mas Acil Hak Mas sisi Acil Mas Acil Mas Acil ayo sama maning sama maning Mas Acil kok si kene Hak gomel kanggo sapa Hak kakang gomel Hak Boke gomel Una Hak Boke gomel Una Hak Boke Una gomel Hak gomel mengapa bringo yen wis dekene wong Diwen perasaane kula wong sing terlanjur cinta Gomel Ayai Una Ayai Una Ayai Una Ayai Una ditarik maning nang rumah Mae Ferry Bapak Ferry Bapak Ferry Bapak Ferry Bapak Ferry Bapak Ferry lamun weru Bapak Ferry sumbi kesiksa kangen kesiksa temen Gomel beli murni Gokula Napsisi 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 balik Napsisi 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 terlanjur demen Napsisi wong sing duwe rapi status kula dadi pengganti Aa Priyono bekas majikan Aa Priyono bekas majikan Karisma Aa Priyono Nok Elsi pengganti Nok Elsi dari saya Nok Gomel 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 mengapa bringo Nok Gomel yen wis dekene wong Napsisi diwen berasa Bapak Ferry wong wis terlanjur Bapak cinta Ferry Bapak Ferry
isi demen Nok Gomen susah kangen Asuli duwe cinta murni goku Asuli bareng Nok Yani Asuli lancur demeni Anggo Mas Cekong duwe Mas Cekong Bos Banyu Budak Sing Tugu Mas Cekong Nok Yani